pinter tenan bae. Aku ya iso Kang. Duralis patok. Tangan nyelodong cukup. Tangan nyadong jaluk. Ngisor dada waduk. Ngisor waduk. Tenggor ada lagi tenggor. Halo halo Ose. Karo gareng yang ini dong elek-elek aku cak bujati apa gue bisa mau nembang juga komune pele tru neng neng dong wah ninteng gamelan neng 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 tungkel galur gue gending sekatinan kok ojo tak gue gak kualat ling ling lem lem ling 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 tung ting kalur gong kuwi buka gending sekaten kualat kuwi gong ling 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 lem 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 ilahan tong ayu ilahan tong ayu ilahan tong ayu ilahan tong ayu we we ilahan dong ayu ilahan dong ayu ilahan dong ayu ilahan dong ayu we we kalur wes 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 ora sembetele buka iki gede apa iki kan kok iki ora ngerti. Ini gending jaman bian ngumpul ke kekuatan. Bian ini urung ada tak ratan. Urung ada mesin. Urung ada gerobak. Anak ini main kekuatan ini wong. Gawa kayu gede sekolah ngalas. Wong rong puluh supaya kekuatan ini dadi siji. Terus nganggu nembang itu mau. Ilahan tong ayu berkudu. Ilahan tong ayu. Regutuk ilahan tong ayu regutuk ilahan tong ayu regutuk noning noning kalur weduh ning yo ana parikane lho go kuwi yo nang parikane bangsane apa bangsa kembang ora kembang yo wong desa anak kembang iso tayang jajal kembang jambu karu awas kudu oh terus lho kembang jambu karu pentil kambil blulu bunder kecut jeruk gedang isi kluduk pentil asem cempaluk pinter nek desa wetan uyo siluk dhuwur piyungan patuk lor kretek ngangkruk daerah pajangan trucuk pangiran jenguk pinter nek wong wong dhuwur alis batuk dhuwur alis batuk tangan nyelodong jukuk tangan nyadong jaluk ngisor dada waduk nek wis nglentuk ngantuk.
pinter. Pinter tenan bae. Aku ya iso kang. Duralis batuk. Tangan nyelodong. Cukup. Tangan nyadong jaluk. Ngisor dada waduk. Ngisor waduk. Dengkul ya, dengkul. Ah, dolo garing Petruk bagus nganggur podo gojek. Surang ngerti karo kewajiban. Dolo Abimanyu wis wanusane sang Abi Yosayu Petruk podo diderek kisih bami bendaramu. Sangune gending napa ma? Unang-unang hus. Aja sing ora-ora. Pangkur wae. Ya co, pangkur. Seratus yang enong, sing enong seratus, oh, bener li gandul, seratus saya putro, iyo, sebengi, orang, rong buruh bengi, anian, malah pilih buruh cita botol, wong sak dale. Kita udah kenong kok digaduli terus. Engko sing gandul ora kenong. Apa? Bunang penerus milih lanangane. Ya. Nicil digoleki wis saiki lanangane nggih endi ndak kleru. Wong sak panti ora sabar. Kliding. Aku ngene goreng. Diduduk gandul iki sing gamelan iso bengong. Kempul apa kenong apa sih gender gantung. Aku penerus milih sing lanangan. Ya mak klitik ngono. Ya kuwi mau sitir wae ra iso muni maceng ngono marahan. Alo alo usih.